tumbe tuyuk, tenge ben anget. Ya ndelok ikan. Iki. Ya, tumbe. Oh, kan guleng lo, cuwil. Ya. Piye piye? Delok apa? Delok kathok. Delok apa? Delok sapi. Delok wedhus. Oh, ikan. Iya, Mbak Senum betul. Oh, delok wedhus ta ning kono. Apa nek wedhus ning kono? Oh, delok ikan tok ning kono kuwi. Oh, ora nyawang aku sepurane lho ya. Lah tak delok. Ini kayak apa, Dok? Kayak boyo. Boyo apa? Boyo utang. Oh, Randy kayak boyo. Di etalase 1 di 28.500. Untuk pengirimannya aman karena sudah ada free paper web, jadi di pengirimannya aman terkendali. Yang udah CO pasti udah tahu untuk rasanya. Yang belum tahu bisa lihat ulasannya. Ya di 28.500 keripik jahe. Aku wis nganu. Samu wis tak wis nek Mas. Apa ya iki gak bakul? Apa? Kertas nakal kaya ngono kuwi. Iki wis rasa grup aku. Nakal murid nganu ngene ngepet-pet. Bakul ya bakul kacacan lah. Aku tak pamit, aku tak lunga. Aja bakul cacacan. Masalah. Lah piye iki kepen ngeper, aku tuh pamit Makrim. Aku senggo duit tak wehne sangokne Makrim iki. Iki sampe tak sangokne Makrim sampe lunga. Bakul iki. Bakul iki. Lah aku lho ora ngejak bakul, apa ape lunga, apa menek truk aku. Aja pine yang kacangan kok sudah ke apa tiwa. Lah piye ngene iki kan aku yo pengen minggat ae golek mon nek nakal-nakalan mbek aku. Bakul cacacan bakul iki. Aku mau jak bakul ben ora lunga. Cacacan. Jengko jajan ben gak lunga. Bakul roti. Bakul roti bakul apa neh? Bakul dagang aku. Bakul cacacan. Ya lunga ae aku lah. Aja. Siapa sih mesti jarak toh? Sing jarak sapa? Nanti. Randy kok apa? Buaya. Wah, buayane Randy. Aku lek udah nakal lunga ya. Wis, aku salaman lah pamit. Nyuwun pamit aku. Aja baguain. Masalah. Lambiku sing sitake usungan Riz. Aja ame bakal kingko. Aku nggak ngajak bakul apa pamit lunga. Bakal cacan iki. Isa bakal isa. Tenanan tuh iki. Sungguh. Bakal iki. Sungguh. Kamu nggak nakal. Sungguh. Janji. Janji. Tidak nakal. Nggak boleh nakal. Janji. Sungguh. Sungguh. Dan harus minta maaf kepada pemerintah. Sungguh kamu nurut. Tidak akan nakal-nakal lagi. Tidak bilang ruko, dibang ruko. Usah. Nggak boleh bilang gitu ya. Nggak boleh nah. Ya budal lunga. Kamu keputusannya gimana ini kalau kamu seperti itu, hatiku tuh hancur. Salah tuh. Salamu. Iya keputusannya ini. Bocah beling-beling aja nakal. Apa banteng berkacamata? Banteng apa? Wis ra nyambung sih tak buka. Kenapa tiwa? Kenapa tau? Aku menek truk ape lunga. Aja. Sungguh. Sungguh bakal cacat. Sungguh minta maaf. Lah kok nek kene iki piye iki mau dangdangi to aku. Gak oleh lunga. Gak oleh minggat. Minta maaf. Bakal cacat. Iki. Itu ini Makrim, besok itu kulawa Makrim. Bareng ini Makrim. Jajan. Ngeper gini, nesu-nesu. Nesu-nesu yo minggat. Wes, luar Kalimantan. Aku ape ngejak rembukan, Rin.
Iki perihal masalah lek nesu-nesu. Ini apa nih? Ngono kuwi nang ngopo ngono kuwi? Tak mengi. Cape musyawarah. Ngrungokno musyawarah. Iki musyawarah enek peraturan anyar. Mireng napa mboten? Mireng. Asmane sinten? Asmane sinten? Natu. Umure pinten? Umure 26. Hobine ngepir. Ngepir karo kepentut-pentut. Krungu apa ora iki? Bar iki wis wayahe. Wayah apa? Sor jambu. Wayah turu. Wes aja mijeti aku, rong ser. Susu ndang dombe. Dikekne makrem nang susune roh lara dombe dureng-ureng sesuk. Dikekne susu mendino. Dombe. Dicekuk-cekuk. Kek tak jak musyawarah. Piye musyawarah iki? Aja ngono ae lho dijak musyawarah kek ndang kan. Iki perihal ngene lho karo rungokno. Iki kirip natu cetha ape dirapekne ae ben enek sing baturi lek turu. Sok duwe anak meteng gelem to. Heeh to. Tak oleh nenan nang elek jami. Piye? Masa ora dirapekne karo Nana. Usah. Lho lebih lho. Pak Atim. Karo Atim. Lah panggah Atim ae. Lah Pak Atim gak kerja Dipok ngapa duwe apa engko? Jago. Kowe jago tok apa ya wareg? Dirapek naro nanang elek jami. Wis gigisan nang lunga ya aku minggat. Ngene. Titikone piye rek karo nanang elek jami? Piye? Nang aja. Dirapekne ya. Usah, angel kena. Ngera kena. Deh. Lumayan kula ndek bojo, enek sing ngopeni. Saiki cetha mbah pinter nyapu pinter. Masak nggodhog banyu iso apa ora nggodhog banyu? Selek keputusane ngene iki wis gak sago aku. Ngene. Ayo. Piye setuju apa ora iki? Aja bebas aku. Bebas aku. Sapa sing nakal mengke? Nah. Sing mesti menek-menek sapa sing menek-menek meng? Natu. Weh, niki pacaran harus apa iki? Enggak usah. Lu ke mengenek nih kaya ngono kae. Riko menek-menek lho. Ya, menek iki mesti ya menek-menek. Lah kon pindah kono iki boyoke ben gak kejung, lek kejung ku boyoke kecetet. Kone ya, gue koper malah. Timbang aku kolek tamu kon takon pindah kene membengok-bengok. Siapa tuh, Bu? Halamu wong hala toha. Ngopi banyu ndang. Wes tak kena angel. Gue banyu serak nang angel. Kok iso nih? Rendi kaya apa? Buaya. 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 Wes mau elek-elek sedino ki mung ra kerja ngene ya. Beh. Rendi kayak koyo buaya. Buaya. Cok Randy.